Dodok numpak, Komet numpak. Jadi si Komet wani numpak? Wani. Ya ndang tumpak ana. Ben dalem. Ayo tasik teng alayak kok nggih. Maksudmu piye lho? Maksudmu piye? Kowe iki ora ngerti info sing pusat to piye kowe iki? Apa to, Dok? Mbak Dewi iki sapa? Sinden. Maksudnya sinden iki garwane sinten kaya ngono to? Lah sing ngurusi ya sapa? Lah sing kene butuhe disediani sinden kon gaduh lah. Kowe pengen nanya. Gaduh iki kaya panganan mbok gaduh-gaduh iki to. Ngene aku asam urat ning saiki kowe kudu tak anuni tenanan kowe. Anu nyapane wong anu kuwi ora petek anu kok. Kangen lo Mas. Aku yo kangen karepku yo bloking ben ketok apik ning soten. Awak dhewe pas ngandani ta ning Bojonegoro kae lo Mas. Musike kepenak yo Mas yo. Ana nganggo ngene bareng. Assalamualaikum. Apa Mas? Mboten badhe tangkut kamar mandi to Bu Ibu? Lah kok takok kamar mandi urusane apa? Badhe meres. Sekolahe biyen dhuwur piye? Sekolahmu berarti dhuwur. Aku iki karo kanca-kancaku. Lah aku cacah pedhone sor. Aku nang pring. Saking dhuwure. Kowe sekolah apa kethek? Koso menek nang pring. Tegese sekolahmu sampai ke perguruan. Perguruan. Perguruan tinggi. Tinggi, Pak. Ngambil apa? Aku ngambil dua jurusan langsung. Oh, dua jurusan. Jurusan apa saja? Kalau siang saya komputer. Oh, kalau malam hukum. Kok iso hukum piye to? Ya wis cukup konangan dadi langsung dihukum ngono ae. Cerah, wah luar biasa. Luar biasa Mas Dodo. Nggih, Mbak Sinta nggih. Sugeng dalu. Ya Allah tambah ayu menik-menik. Dirampungke dhisik. Dalemmu nggih. Tak bajutke ya Mas ya. Kancamu ben nutuke joget sing penak ya. Kowe nek apa? Kowe nek apa? Ayo lagu. Lah nyapa lho? Iki lho posisiku elek iki lho. Ya ora apa-apa sekali-kali nggih monggo diteruske, Mbak. Jane-jane kowe nek ngendi? Gelagatmu senyum riani, hatiku sungguh malu. Kau ketak karo wanita liya. Yeah.
dagelan lagi munggah kok joget ora toto. Ngono kuwi mbok ya dipasno karo iramane. Wayan jenggeng ya jenggleng. Kuwi lujeng Kang Kodhok sekalian. Nggih, lujeng dalu macange Mbak Limbuk, Pak Dalang. Nggih, bombong rasane ngati tinimbalan ning adicara tasakuran utawi sedekah bumi. Nggih, leres. Wonten ning dusun Sido tentrem rikalenggan samangke Kang Kodhok. Nggih, nggih, leres, leres. Bombong manah kula saestu. Wayangan teng mriki niki luar biasa macange. Inggih Kang Kampra. Bilih punapa piyayi mriki piyayi budaya. Nyatane wonten sedekah bumi nggih nimbali wayang nggih to. Rawuh wayangan sak kanca sedaya kemawon. Malah ingkang keparang rawuh mboten namung Bapak Lurah, Pak Kades sak jajarane. Oh, menika rinawan panjenengane Bapak Camat. Oh, Bapak Camat iki rawuh. Camat keparang rawuh. Nggih nggih sugeng rawuh Bapak Camat sembah nuwun rawuhipun. Sak sekcame rawuh. Wah nggih nggih nggih. Mertandake napa to Bapa? Nyuwun sewu. Saged mriki niku suatu kehormatan ngertos wargane mriki. Lagi ngoten nggih. Nggih, klebet Pak Kapolsek nggih kepareng rawuh. Bapak Kapolsek nggih rawuh luar biasa. Rame rawuh. Nggih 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 luar komplit. Biasa. Luar biasa. Ora mung panjenengane sak jajarane ning njaba kono akeh padha rame banget. Oh ngoten. Tegese melu nyengkuyung adeging katentremane laladan sida tentrem. Nah, cocok kados mengkoten cocok. Ing kene iki ora ana bedane ngantarane pepunden lan kawulane. Okay. Kena denarani manunggaling kawula Gusti. Wis ora bedak-bedakke ndi pepunden, ndi kawula, camat, kades utawa rakyate. Okay. Manunggal dadi siji guyub rukun saeka kati. Niku nggih nggih. Golek utawa gawe katentremaning desa sida tentrem kene. Niku ingkang utama macane antara atasan dan bawahnya saling bersatu insyaallah desa sida tentrem tansah guyub rukun tansah maju Allahumma amin. Neng dalu niki luar biasa macange. Heeh. Oh kula nembe apa temriki niki wau sing jemput tempun wonten lho kula dikawal. Sing jemput kuwi. Nggih dikawal kalih Pak Hansip 3. Hansip telu. Nggih, kula mandhap saking kendaraan ngoten langsung dicekel-cek. Wah, iki dagelan apa maling iki aku ngono. Niku saking napa nyuwun sewu saking piyayi mriki niku piyayi gapyak semana anu mak cange. Estu kula langsung dikangkat. Nyuwun sewu langsung teng dalemipun Bapak Lurah mawon. Lah cekel-cek dibeto teng gene Pak Lurah. Teng gene Pak Lurah. Apa arep diadili apa piye? Lho mboten ngoten tegesipun diken transit mriku, ken pinarak riyen teng mriku. Pasugata. Disugata pasugatane luar biasa, Pak. Ing antarane? Wah, wau wonten krecek gedhang. Wah, luar biasa. Gedhe-gedhe. Uluh. Cilik-cilik. Lho, tak cilik-cilik. Gedhang ulin macange. Kan alit-alit. Lho Bukades ki lemu banget nek gawe krecek mesine gedhe to. Lho niku ak krecek Bukades niki gedange Pak Lurah kok. Lho gedange Pak Lurah niku mesine rak ya gedhe to. Mboten niki gedange cilik kok. Duka niki kok tambah mengkeret niki. Gosek. Tegese gedang ulin niku lho, Mak. Oh, gedang ulin to. Lah nek gedange kancamu kae? Lho, kancaku sinten? Lah buri kuwi. Wah. Niki pesenane Pak Lurah. Kene kakno dagelan tolak pageblug. Ha niki pun langsung kula betakne pesenane Pak Lurah. Sabar. Pripun, Pak? Kono-kono ki rak kondang dagelan lucu. Lucu nggih. Kondang dagelan sugih. Nggih. Kondang dagelan sekti. Nggih. Lah kok bengi ki ana tolak pageblug piye? Lah niki sunane Pak Lurah ki aneh kok e. Nggih niki. Ku ya menusa. Senes ketek niki. Kok kapuen ana padahal. Lah nyapa lho kene omong-omongan karo macange Bali mbok kuwi ya menenge padha bayarane. Mosok ora tau petuk wong model kaya aku. Kuwi ya menungso kuwi. Wong kene ya wong. Ya wis rasa nesu lah kowe iki wong apa ora? Ya wong. Ya wis to kok nek wong ya rasa nesu-nesu to ngono kok nesu. Lho lumrahe sing dadi tolak balak iki lak bangsa syarat-syarat kae to. Nggih. Ya kaca ana krecek, ana gedang ya to. Ana takir sesaji kae to. Nek sing basa tolak balak ana kaya ngono kuwi to. Kuwi jare panganane setan. Nggih. Lah mulo takonku apa kuwi ya setan? Lah niki tunggale, niki sing wujude kluwek nggih niki. Kluwek dagelan kluwek nggih niki. Kluwek. Nggih. Apa kuwi maknane kluwek? Kluwek niku sejenis sajen ning teng lebet kiambak mangke dikeki wangian. Bakdo niku sajen kluwek niku dipendhet terus digecek nganggo menthik. Lah niku kluwek. Terus bongkok.
Ora mangko to kluwek. Dek malah kaya ketoprak. Nggih, Pak. Mboten ngoten kok so tegese teng mriki kan paring panglipur wong ditimbali mriki suatu kehormatan. Kowe kok nggangge nggangge iki omong sing genah to, Mas. Kene ngomong nyuwun sewu omong-omongan bagi pinaki kali Pak Dalang. Nyuwun sewu lho Pak nembe sepisan iki panggih jenengan. Nggih. Nderek gladi wano. Nggih. Kula nggih nderek nunut panggungin jenengan, nderek paklerene panjenengan. Nyuwun sewu nggih ditampi wontene nggih ngenten iki. Oh, dadi niki gladi to? Yo mboten kok gladi pripun? Jenengan nembe gladi bengi niki. Kok mboten, mboten. Penjara ngendika nderek gladi wano. Tegese nderek ajar, nderek ajar. Ajar. Nggih. Ajar tegese sampean bengi niki ajar. Nggih. Lho nek ajar tegese sesuk ora bayaran. Lho. Endi dinggone ajar ki malah bayar. Lho. Bayar karo sing disinaoni. Niku. Penjenengan ditimbali Pak Lurah, Pak Roji, penjenengan nembe ajar teng mriki. Tegese sampean sesuk bayar Pak Roji lho. Senes ngoten. Lho niki seksi lho disukseni masyarakat cemene kae lho. Niku lak bimbingan belajar. Niki padha to, bimbingan belajar iku maneka warna. Ana sing ning sekolahan, bangku pawiyatan, ana sing ning panggung. Podo-podo ajare, ndindikon wong sinau kuwi mesti mbah bayar. Aku tegese sampean ditimbali Pak Roji sesuk mbah bayar. Bayar sampean. Dalang iki kok, hei, kowe peneng ndi? Ah tak golek elektron itu. Ora enak elektron sing main saiki ra enak ya karek wayangan cok gelem ora. Jenengan ampun ngendikan ngoten apa kok malah den-deni wong lho. Sing ngendika ajar iki kula napa jenengan? Kula. Kowe yo ngono omong gladi tanggapan ngono lho, blok. Ya kula wangsuli, wau siru kula. Siru ya apa? Niki tanggapan. Oh, sesuk panjenengan ditanggap. Sesuk nyicil Bang Mekar piye kok sopo kok sok kaya duwe ora duwe piye jeneng wong wis ditanggap. Nggih maksudnya ditanggap ngoten lho, Pak. Oh, berarti ditanggap. Nggih. Ah, nek ditanggap tegese pira-pira sangune manut. Mboten ngoten. Tegese niku kula sampun wonten kesepakatan. Nah. Perjanjian. Perjanjian. Oh, tegese enten tanda tangan kedua belah pihak. Leres. Leres, Pak. Ngoten lho. Jadi perjanjian kerja kedua belah pihak. Nggih. Lah pun diseksi buktine. Lho, tanda tangane kok jek diuber terus iki jane apa cah iki? Mulak dalang apa mulak jaksa to iki? Ketoke kehakiman iki jurusane iki. Tegese nggih kula simpen piyambak, hitam di atas putihnya saya bawa sendiri. Tegese ngeten. Pripun? Mas Dodo. Awake dhewe seniman iki ora kena ngrembug bab duit. Saru to nggih? Nggih saru no. Upama nyambut gawe jare seniman, jare dagelan kok ngrembug duit ya saru. Saru itu. Dagelan seniman iku sing dibetake napa? Nyambung silaturahmi. Lah ngoten nggih, Pak? Lah, rak ngono. Ngoten. Nah, terus? Lek masalah bab duit niku namung nomor 6. Lah kok nomor 6? Soalnya siji ngantek limo. Nomor siji? Siji ngantek limo niku Pancasila. Oh, siji ngantek limo Pancasila. Bar kuwi terus mikir duit. Oh, dadi yang keenam duit. Duit. Sampean Pancasila yo apal. Oh, apal no. Sila kelima. Sila kelima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kancane sampean jenenge sapa? Jenenge Komet. Ah, Semes Kuntet. Iya. Keluwek. kok Komet? Komet, Pak. Takoni Pancasila apal ora takoni kae. Kowe Pancasila apal pura. Apal padahal angker. Angker piye mbok kira singit tapi kok angker iki jane omongan. Aku enggak ngerti ya. Terus e apal, Pak? Apal. Nggih. Ya takonono. Coba. Pancasila. Satu. Urung. Geget satu. Aku kudu kok. Pancasila nomor 3. Persatuan Indonesia. Saget, Pak Dalang? Oh, apal. Republik Indonesia. Ya. Sekolahnya biyen dhuwur piye? Sekolahmu berarti dhuwur. Aku iki karo kanca-kancaku. Lha aku cacah pedhone sor. Aku nang pring. Saking dhuure. Kowe sekolah apa kethek? Koso menek nang pring. Tegese sekolahmu sampai ke perguruan. Perguruan. Perguruan tinggi. Tinggi, Pak. Ngambil apa? Aku ngambil 2 jurusan langsung. Oh, 2 jurusan. Jurusan apa saja? Kalau siang saya komputer. Oh, kalau malam hukum. Kok iso hukum piye to? Ya wis cukup konangan dadi langsung dihukum ngono ae wong. Kok kowe maling komputer kok iso omongan jurusan iki jurusan pendidikan ngono lho. Oh, jurusan pendidikan kok iso nyolong ya. Lah nggih, tren ngeten iki kok lunyu ilate, Pak. Nggih. Napa mleh jenengan takon napa mleh? Bener nek keluwek iki, Mas. Nggih, mboten apa wis sak jenenge ngono to. Nah, Cak Komet sekalian, Cak Kodok. Lebih gandeng sindene pirang-pirang to iki? Nggih. Iki piro iki?
siji loro telu nganti wah coba nggih okay. Ora merdika ora bombong lamun to ora siji-siji diunggah kenyang pepanggungan bebarengan nyekar. Oke okay. Okay. Kula angsal anu tetepangan riyen Pak. Ayo oleh. Kale sindene jenengan. Oleh. Arep tepangi siji-siji? Nggih. Okay, no. Ayo tepangi siji ya. Wah. Okay. Coba to sindene kimplah-kimplah ngene kok gincur-gincur. Saka kono apa saka kene? Saking mriki, mriku. Oh, saya mriko. Ya, sono ya. Mas, pinggir dhisik. Kula nyuwun ketimpunge, Mas. Nyuwun ketimpunge, Mas. Ngono kendange, Mas. Ding, tak tu, entah tu, tak tu, entah tu. Lah ngaten. Mriki, mriki riyen, mriki, Mbak, mriki, mriki. Kendange ditinggu kok disuwun. Lho, tegese iki kendange ngiringi ngono. Lah kuwi wis diringno ngono. Kok iso wis diring opo piye to? Kendange iki muni. Muni piye? Tung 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 tung. Nah, tak tuapuk tuh. Ayo Mas, kendangnya Mas, anu ketipunge Mas, anu kendangnya nggih. Iya, ya. Tak tung, entang tung, tak tung, entang tung. Bayi mbok warai kok sok ana iki sisa. Iya, jajal menitis pora ngono lho kok iso. Ayo Mas, kendang, kendang Mas. Entang tung, tung, tung. Ayo, langsung. Sik. Aku nengeri swara iki, nengeri. Wah, iki ra ditabuh. Lah piye? Cangkeme. Lah kowe yo padha kok. Maksude iki sing kowe kendange sing ditabuh, ora dalan tempe. Dangtung, dangtung kono melok dangtung dangtung. Ya iya mangkane. Ditabuh kendange lah, ngaten. Yo. Yang ini siapa namanya, Mbak? Nama saya Sabla Mulyani. Kalau boleh tahu rumahmu mana? Rumah saya tidak tak bawa. Oh, bener ya, pekecot. Kayak pekecot piye kok sa. Ya bener ya. Oke, terima kasih Mbak. Geser, terus geser, geser. Kalau ini siapa namanya Mbak? Nama saya Lilis Lisawati. Nah, sing kene kok gak anu. Sing kene khususon. Khususon dilompati ngono lho. Heeh. Kalau boleh tahu rumahnya mana Mbak? Rumah saya Asi Blora Mas. Jepang nih ya. Raruh. Efekku kurangi Mas Son. Cek. Sudah punya pasangan apa masih sendiri? Kalau di panggung pasti sendiri. Waduh. Geser. Ayo geser. Kalau ini siapa namanya Mbak? Nama saya Mbak Nima. Ngepas nol aku Mbak. Lo karpe benitis to Mas. Ya, ya. Penang. Boleh, boleh. Lambe ini nganti gelabrak. Mbak, pake gedere. Kalau boleh tahu rumahnya mana Mbak? Saya ya. Dari Rembang. Rembang ya. Sudah punya pasangan? Apa masih sendiri? Kok terus belum piye to nganggo nada ngono lho. Heeh, nganggo nada paling gak ya oke. Alhamdulillah. Ngono apa piye? Belum ngono lho. Kok belum. Jane ditari apa lho sampean penyesuaian adaptasi. Oh, adaptasi gak apa-apa. Awale mang gak penak kok suwe-suwe penak dhewe kok ya. Heeh. Lha iki rada barang sithik. Nggih. Ayo geser terus geser. Kalau ini siapa namanya Mbak? Nama saya Bayu Purnaningtyas. Kalau boleh tahu rumahnya mana Mbak? Rumah saya ada di Blora Mas. Yoi pancet aku yoi tete. Yo kue ganti si cini kue. Malah lambene sing kepetoten malah dagelane. Lah ngepas nama. Ya, lho kok iya piye to kowe iki? Omonganmu sing genah. Pertama, kalau ini kalau siap kalau wonge kono lho kok iso aku iki piye to kowe iki? Yang ini bobotnya berapa? Alah kok bobotnya berapa? Kowe iki jane penimbang to piye kok bobotnya gede. Aja ndelok gedene, Mas. Nggih. Kepinterane no, Mas, kecerdasane luar biasa. Kok arep kurban wae. Ayo, yang ini siapa namanya Mbak? Nama saya Widiana Lucy, Pak. Eh? Piye, Mat? Opening lagu. Gak jelas. Lagu kok aneh. Lah niku kok dhewe
ulut-ulutan. Sing cedak to, dicedakno tenanan. Dadi ben pas ngono lho, Mas. Yang ini. Siapa namanya, Mbak? Babar pisan nang ngene lho. Piye, Mas, jenenge sapa? Markona. Kok iso Markona lho. Lah malah belas rene popo. Ulane diomongi sing genah, Mbak. Lek aku takok ngene sampean jawabe ngene ngono lho. Dadi enek setel sing aku takok ngene. Sampean jawabe ngene. Lah, ngono lho. Dadi pas. Yang ngene. Siapa namanya, Mbak? Ngene. Lah ngono. Piye jere? Ngene. Kok iso ngene, Mbak? Apa jere awakmu lho to? Maksudnya namanya siapa, Mbak? Ngono lho. Wis kenal aku kok. Sing banter no suarane kurang banter kok so. Wis kenal aku. Sopo jenenge? Lucy. Iya iya Mbak. Nggih. Ah, omah endi? Omah iki lho. Jogja. Oh, Jogja. Iya, maksudnya orang Jogja sing ado kono. Parang Tritis. Dudu. Anu kuwi segoro niku. Dudu. Lah Jogjane pundi? Jujuk saja. Walah cedak kene. Oh, alah engklek kene kono. Nggih, kok matur nuwun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sewu Mas Cange niki ingkang kepareng jumeneng ingkang pundi niki? Nggih, urut saking tengen dhewe coba. Oh, saking ten ya, Mbak. Urut saking tengen. Oh, Mbak Lucy. Coba spoti Mas yo. Oh, riki nggih. Saiki kenger. Cek 1 2. Baik, Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia. Gini gata siaron, ben kita wah nu lo ya, Mas. Siaran aku ya. Nyuwun sewu Mas Cange, izin gih, kalau nyiarke sindene. Niki kan kolaborasi to antara wayangan kali orkes. Kula riyin bekas MC orkes. Oh. Nyuwun sewu lho, Mak. Terus ning kono ketundung, dipecat pergo ngetengi penyanyi, pindah ke wayangan. Ngetengi penyanyi niki nyolong kipas angin. Kowe kok malah ngelak. Siaran aku ya, aku gak patek cocok. Jek 1 2. Wah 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 wah. Wah, wah sone nopo kok penak niki? Wah sidrekoso. Sidrekoso ndiasmu ngono kok so. Son ngene mbok ndos sidrekoso iki lho. Son ison jong penak kok. Baik Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Ya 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 ya. Selamat malam semuanya. Ya ya ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Di kok son dinti piye to iki? Eko kok malah takok iki piye urusane kok so. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka. Kah. Ada buah belimbing. Ing. Belimbing. Belimbingmu akeh kok. Nanya apa? Untukku garing ya. Langsung liane lho. Kok untune garing. Ada buah belimbing. Ing. Ada buah jeruk. Jeruk. Eko kok neng ngarep to Mas? Eko syariah kok. Iki menjaga kesopanan. Eko syariah jane Bank BMT to piye kok so. Hati-hati yang ada di sono. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek kadokmu. Kecantol. Suwek. Eko teh ngono to Mas? Menjaga kesopanan. Hati-hati yang duduk di situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwuk. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Luwo. Telusur. Kata-kata horor kabeh. Horor piye wong kowe dhewe. Golek sing apik ngono apa ora iso apa piye kene iki tak joko sopanan kok iso. Mari kita sambut. Dadalah. Wih penjebakan mah aku. Mau piye kok. Wis gak omong aku wis dhewe. Oh ngono enes. Aku gara-gara pamflet wis ora kepetek kudu omong. Kena apa to Mas? Salah jeneng sithik kok menesu-nesu lho kok. Jane aku arep ramangkat. Lah nyapa? Lah kalau bururah ditulis kuntet. Sopo wi dadal? Kuntet dan dodok. Ayo. Berarti aku ra katut ngono. Ora ngono, bulurah niku wis ngepen awakmu kae biyen. Biyen kan awakmu awalnya jenenge kan kuntet. Biyen. Elinge bulurah jek kuntet. Jebul wis mbok ganti komet kelamin. Ora nganggo kuwi. Yuk kita sambut ada siapa lagi kalau bukan si cantik. Si. Singo piye ta kok iki? Sinden ki lho sing paling tengen kene lho kok so. Sinta! I love you. Dan di cacah iki kok disebut. Anu docek tahlil. Anu nyuwun sewu Mas nggih, mangke nek kula pun nyeluk Sinden Sinta jenengan sepoti bareng nggih, sing penak ngoten, sing keras. Yo, Sinta! Hey.
kabar baik? Alhamdulillah jumpa lagi sama Cak Dodo. Menika sawan nonton pundi ta, Cak? Menika tengen sido tentrem. Oh, sajake penontone kerame tenan. Injih, piyayi mriki niku remen kalih wayangan niku remen sanget. Iki lho Cak, pipimu kok malah gendut ta, Cak? Sampeyan ya tambah putih halus ya Allah gemes. Dadah, dalem. Eh, tak critani. Ana apa? Kene lho Yu. Yupi ya toh. Ngelak roh api. Sampai kita ajak ngomong kok yuk lah ngalek. Gede gak aku kok yuk. Ya sepurane lho Mbak Sinta. Wong jenengi blokin. Padahal aku wis kuangan. Banget karo seliramu. Aku yuk ngalek. Dalam. Keliru ngonmu. Iya. Gini lho. Anak apa toh. Sampai ini gue sopot toh. Mas dadak aja ngomong ki mbok ngajeni aku toh. Mas wong suwe rapet toh. Kok yuk aku kikaton. Kangen lho Mas. Aku yo kangen karepku yo blokeng ben ketok apik ning syuting. Awak dhewe padha dari tane ning Bojonegoro kae lho Mas. Musike kepenak yo Mas yo. Ana manggung ini bareng. Assalamualaikum. Apa Mas? Mboten badhe tangkrut kamar mandi to Bu Ibu? Lah kok takok kamar mandi urusannya apa? Badhe meres. Meres opo kowe? Lah iki omongane gak karo nginang ngene nyapa lho. Lah sopan kok Mas ngajeni karo Mas. Sak sopan-sopane nang wingkingmu kan ana ngak. Lho salammu manggon kono mbok ngalih. Lah iya. Piye iki? Oh iya golek nggon sing penak sing pas ngono. Ngene tanggone Dodo kok melok Dodo senengane gondeli. Lah iya wong kintu nggih leres Mbak Yu. Iya. Aku saiki piye Mas? Aku wis langsing apa jek lemu? Wah, sampean tambah langsing, tambah singset pokoknya. Nah, iya. Orang ngapusi Mas? Tenang dulu. Orang ngapusi? Lincah toh, lincah. Lho, lincah toh sampean. Berarti awake malah cilik. Malah cilik. Nah, langsung bisa kan. Ya Allah Mas, api ya Mas. Api tenang lho. Dah, piye? Mundur besar ganden. Wis sambo ganden piye to urusane? Lah aku dianggap wong lanang gak hidup apa piye? Ditawani terus nalpot ini gak karo nalpot piye? Iki setemper kok nalpot. Bareng ngono kok raimu terus melumpuk. Lah kene yo dikira yo. Lah sing mbok karno piye? Yo ngomong yo biasa, mari ngomong karo awakmu. Lah aku sakrap kok karo kene kok Mas. Karo aku kan ora kenal, jadi tak kontak sing teko kok iki. Lah yo aku yo maksa rene. Enek Yoki yo ngene lho nek bareng ngomong karo aku terus sampean ganti kono. Oh ngono. Mbak Sinta. Dalem Mas. Dugi mriki wau jam pinten? Alhamdulillah udakara jam 6 Mas. Oh jam 6 sonten wau. Mbak Sinta, sehat ya? Iya, Mbak. Enggak, ampun. Alhamdulillah, waktu gimriki, enggak. Alhamdulillah, Mas. Sakit sowan, wonten dalemipun Pak Lurah dan kayu ini gede-gede lah, Mas. Gede-gede, omay juglo. Wah, neneng. Ada sih sado sampean bareng lah, Mas. Kayu tuwo. Lah iya. Apa apa mbok graji? Oh enggak Mas, sampean iki apik kok ya. Ora tak graji, lah iki klompokne graji Mas. Oh iya lah grajine ning kono. Iki rasa graji Mas. Lah piye? Pecel. Lho dipecel kok mecrek kabeh. Anu Mbak Sinta? Ucapke napa niki kan hari ulang tahunnya Pak Lurah. Hari ulang tahun gudulmu ngono kok ulang tahun ulang tahun. Sedekah bumi. Sedekah bumi kok ulang tahun yo. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Nggih sedekah bumi. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Lah awakmu sing donga ana ado-ado ya ora ndongake bumi. Endi iki Mas? Endi Mas iki? Sida tentrem. Sida tentrem. Sida tentrem. Muga-muga oh ngoten men. Anggo swara kiai wong ya salam sik sing lulusan pondok ya Mas Dodo. Heeh. Dadi ben ketok sopan iki salam kowe iki muslim apa ora? Nggih muslim. Mak cangek ngapunten lho nggih. Heeh. Ijin. Heeh, Mas Komet. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, bocah potone kok katen bat e suarane gawedi. Katen bat rumangsane. Kucukil kuping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Kok kaya pengajian. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Wabarakatuh. Iki kepengin selamat apa ora bocah iki? Lah nggih, ketingale kok wis gak pengen selamat kowe ketok. Piye to, selamat tibate ku dewi. Tegese selamat iki kepengin kepenak apa ora kowe? Ya pengen penak to kok. Lah terus omonganmu kok iso teko ndi-ndi kuwi piye? Iki moko dimah lho kok mbok bantah iki piye? Oh ngono. Lah iya. Moko dimah do rasa ben ojo nero. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok neh to Mas? Oh. Lah sida tentrem nek salam apa padha. Iku kok dijelasno to? Lho. Salah salammu iki kleru. Kata-katamu iki lho gak bener Mas. Mosok salah? Salah. Sing bener piye to? Ngene lho sing bener. Asola isik to, kowe aja melu-melu sik, tak warai sik.
Asola isik tomet. Aku guru Umi-Umi itu. Kamu Umi-Umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Potongannya kayak rinjing. Konsentrasi. Aku ini orang Indonesia. Iya, iya. Kamu jangan Umi-Umi. Asola ikomet. Meripatmu rasanya gak lirik ganggu konsentrasi aku tahu. Lambene kok cintung bensin. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya iwal mursalin. Ngono lho. Kurang ambiya berarti. Ambiya ipari tapi kok ambiya. Anbiya. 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 An. An. Biya. Biya. Anbiya. Anbiya. Gila. Oh iya laran trok bener itu terus no. Amma ba'du. Alah alah ya apa mau jepung gurine trok. Para bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Sido Tentrem, marilah kita semua bersyukur karena hidup ini cuma sekali, betul? Tuh, betul. Untuk itu, semua yang di sini kita tidak usah membedakan mana itu yang kaya, yang miskin, yang pangkat, yang tidak, semuanya tetap disebut manusia, betul? Betul. Subhanallah. Wah. Dalam kesempatan ini saya mendoakan kepada saudara-saudara semuanya. Mudah-mudahan saudara-saudara dapat menjadi saudara-saudara yang utuh, yang saling membutuhkan, bersinergi. Karena saudara-saudara merupakan kekuatan dari desa ini sendiri. Sido Tentrem tanpa saudara-saudara bukanlah apa-apa. Untuk itu saudara-saudara, sangat penting kita harus kompak antara saudara satu dengan saudara yang lain. Untuk itu, saudara-saudara. Saudara, saudara sambutan mbok ngono. Sambutan kaken saudara-saudara wong malah bingung dhewe. Piye wong kabeh ya saudara. Wong ki aja sok pinter, aja sok keminter, nek ora iso sambutan aja cocok iso. Mbok kowe dhewe ngono lho. Mukadimah, mukadimah. Tarung ngono tenanan kok bleset kabeh. Jenengku tulis kutek. Ngono kuwi mbok rasane nesu sing apik. Gak aku protes mbek Bu Iin. Bu Iin sapa? Bulura. Bulura saiki celukane wis beda. Sapa ta? Celukane saiki Bu Iin Bebep. Angger intine nyeluk Beb, apa nanti Beb? Eh, pendarat itu. Pendarat api-api to. Rewet, rewet. Lho aku seneng lho Mas pendarat mau padha njeluk foto. Mas tak dodok foto, tak dodok foto. Sing gak tak senengi siji. Apa? Somambu Brambang, laos, kencur. Pancen yo platen bagian pawon kok. Sambutan iki sing genah sing apik ora kaken saudara-saudara. Nggih, ngapunten. Mbak Sinta ngriki. Monggo Mbak Sinta sambutan saking anu. Monggo. Heeh. Ndeng, piye ta sambutan? Bismillahirrahmanirrahim. Dulur-dulur, sedaya dulur-dulur ingkang rawuh teng mriki, alhamdulillah sedaya dulur-dulur teng mriki saged mirsani wayang sesarengan kali sedaya dulur-dulur. Dulur-dulur, dalu punika wonten sedekah bumi ingkang wonten mriki teng Sido Tentrem saged pepanggihan langsung kali sedaya dulur-dulur. Yo. Mula dulur-dulur, kula lan dulur-dulur sedaya ingkang rawuh teng mriki. Kuwi ya kaken dulur-dulur. Lah dulurku akeh. Lah kene saudara ra oleh karo dulur-dulur. Betul. Mbak Sinta ngaturke napa? Dumateng dereng wonten pamundutan. Bumpung kadang-kadang kelompok. Nggih. Wah, dan penontonnya luar biasa. Wah, nggih. Ayo. Sampai kula kuwatir pagre bar desa niki lho. Kenapa? Lah niku sami ngamplok sedaya niku mengke. Iki sing jenenge penempatan tempat yang tepat, Mas. Iya, monggo dalane iki wis jembar banget kok. Nggih, jembar. Sesak kaya ngene. Nggih. Buri niki nggih kathah niki. Nggih kathah. Buri nggih kathah. Ah coba diaturake, Sinta. Nggih. Urut saka wetan, persatuan dan kesatuan, timur, tengah, barat. Nggih. Dianyaki saka wetan dhisik. Nggih. Monggo. Coba, wetan iki ana kutha jenenge Banyuwangi. Banyuwangi, gerajakan mesin iki. Coba iki diaturake tembange Banyuwangen dibawani jenglengke sing jengleng komet karo dodok. Oh ngaten. Nggih. Yes. Jane iki sing bener dodok apa kodok to? Lek kodok niku singkatan, Pak. Oh ngono. Singkatan kodok niku komet dodok disingkat kodok. Oh dadi kodok iki singkatan kampret karo dodok. Nggih. Kampret sakmene gedene ngenteni wit, Pak. Ngerti celoke rubuh, ngerti celoke. Arep protes karo bulurah ta kowe? Mboten.
Sampai protes piye pengen rat cair tapi nggih mun kadu nyebar ya. Yo sing jengkleng Kang Komet, Kang Dodok, iki Mbak Sinta sing kepareng nekar dibawani sawetara. Yo. Gamelane kampleng ing seseru. Oke. Tandung ta. Mampir mayon. Genti kancane ya mas. Coba saya genti kancane. Suarane. Gendeng pelambiangan. Ayo Thomas, aku tidak salah. Aku semelading ini kok ya sampai orang nang peka tuh. Oh laki-laki lemah gitu ya gue ini. Contoh nih, contoh nih. Tenaga ini sebenarnya. Contoh. Contoh nih, contoh, contoh, contoh. Nah ini penak mas. Uang ini dulu mumbul lah. Kue mumbulmu setengah meter ada tekonggon loh gue ini. Nyaram biayi. Oh dewe to kok sak kursane. Medhek-medhek. Rupane. Ngono terus aku ngene. Oh, nek pun dedet-dedet langsung Mas. Yo kok nek dedet-dedet blas e. Eh, siapa? Tak. Kakek Met. Hoi. Hoi. Kakek genteni to ora penak blas kok metak yo. Ngaleh Met, genteni kita dodo. Saudara, ayo, tunjukkan kekuatanmu. Kamu adalah laki-laki sejati, jangan lemah kamu. Suneo, kuat Suneo. Kuat. Ayo Suneo. Pianyo, wangi. Ora penak belas. Kok malah kaya. Kowe ketek iki mati ngarep kok, Mat. Mati ngarep yo, butuh cek sehat seger waras e. Lah jare kabare kena gula. Dinane. Lah iya, iki kok proses penyembuhan lak ngono lon-lon se. Wes gak kudu jengleng aku sing didelok tadi iki. Oh, komet iki wis ora iso apa-apa to? Ora iso apa-apa. Kalau kendange wis anu, wis ngekeki kode, wis di langsung ape dikeki kowe. Wis kek kode. Itu apa, Mat? Apa? Tuku apa wih? Kan tumbas jagung godok. Ya request. Mangsamu kok ya. Pak kapsul pes. Hei, kapolsek. Alah, kapolsek. Pak kapolsek. Kapsulsek. Ngersake lintang asmoro. Lah. Belen-len, rogo tua. Wis kepala 6 loh mbak. 60? Iya. Astagfirullahaladzim, kok cek urep. Ya urep wong kancane dhewe kok. Masa gak seneng nek luwek iki omongane kok. Ora apa-apa Mas wong wedok ngono kuwi penting nek sampean perhatian insyaallah kene luluh karo sampean. Ngono lho. Gak. Son. Alas angker. Kok kenal aku no? Kok ngalamuni? Hei!
nyiksa tuh. Nyiksa piye tuh? Gak kayak umume. Lah jare jaluk jengkel. Lah ora kaya umume piye tuh? Aku isi. Masa jengkel gak kena son lho tuh. Kono gak muni. Lah cocokmu yo anje mek kono. Yo lho, nek kotake kotak kene. Aku nggulek sing lho. Apane kok iso. Kang kelim ya. Liviat pelambiangan, pelambiangan. Ojo takon susah senang. Tanah Entian, kumeliaring, kumeliaring, Taman Sari Nuswantara, he pelambiangan, kumelare Taman Sari Nuswantara, he pelambiangan, kumelare Taman. Gandeng atas
sisir biar rejakan bisik bisik semayanan mantri ini janji orip biareng sirsiran gandangan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambik gandangan gendeng asli Banyuwangian Barwan iya lek Andre wong wedok suarane kaya ngono to Kang Komet. Iki kulino jogo. Umpama dadi bojomu ngono piye Kang Komet? Wah, wis saen. Umpama to cinta iki tresno karo kowe. Terus Kang Komet kepiye? Coba Kang Dodok takonono. Lek awakmu pamane, umpama lek kene. Kok iso dadian oleh kene, dadi bojone kene. Jelas aku kuru dadak to. Lah nyapa kok kuru dadak? Aku omong sak kecape kono ngene 18 kok. Model ngono iki aku nengri mrih cerewet. Jelas. Kowe kok apal masalahnya? Apal umpama wong kene lho Mbah Ngenger. Dadi Mbah Ngenger sapa? Kowe kok kaya apal-apal Mbah Ngenger iso. Mbah Ngenger sing alit lho. Bagian masak ya ta. Saking alite nek ngiris daging cilik-cilik. Ning mboten masalah sementing kan piyayine nggih gapiah semana. Babar pisan. Jamu tetes Soman mengucapkan oh nggih, niki wau Pak Kapolsek ngersake lintang asmara nggih. Sinten ingkang kepareng jumeneng, Pak? Iki coba, iki Mbak Dwi Susilowati. Yo, monggo. Kepareng yo, Mas Mentarami, Mas yo. Yo. Bangun nggih, niki. Nggih ngentosi semen ini lho, Pak. Iso ngentosi semen ape ngecor to piye kok iso ngentosi semen kok iso. Jadi bangun. Kuwi gendhing. Sugeng dalu Mbak Dwi. Wilujeng dalu Mbak Limbuk. Panuwun tanpa pepindhan tumrap Pak Roji sekalian Ibu. Oh nggih. Go warga masyarakat Sido tentrem komplit. Oh nggih, sugeng dalu masyarakat Sido tentrem khususipun dumateng Bapak Ibu kepala desa ingkang sampun maringi mam. Kalau wae. Iki penggemar-penggemar kanan kiri yo pirang-pirang. Nggih. Lek aja to ramung Sido tentrem. Kalau wae saking iwo tengen nglumpuk nang kene. Sido tentrem iki kadang-kadang sambung yo mrene. Senori yo kepareng ramung. Ketingale wae. Sing bola-bali ini bali awake dhewe biyen kae tapen, palung. Padane Sido tentrem niku wonten dukuane mawon 7 lho, Mas. Dukuane 7. Kathah menika mila wonten wayangan dalu menika menika nggih. Kathah. Mangke nek nganti pedhot baik ora bayaran nih. Nah, kowe ngerti kuwi wae nek kowe sapa kuwi? Kowe sapa? Lho, ora ngerti sapa sing duwe kuwi. Apa sandalku iki lo dinggo? Sinden-sinden iki to. Sinden-sinden sapa? Lah ngene. Mriku gajiane Mbak Dwi. Nggih to. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Titip, titip apa ora nek muni titip kok iso titip piye to kowe iki kok iso. Kaya numpak perahu. Jenengan kumun nggih, mboten dereng nate ngertos sandal ngoten niku. Dereng. Napa malah dikampleng kali sandal niku dereng nate nggih. Dereng. Nggih, jenengan kok melas le? Mboten napa. Lek napa? Alah lek nggih mboten napa. Lek mboten napa. Nggih, ngeten e Budhe napa? Kok iso Budhe-Budhe piye to kowe iki? Kowe kok ngece Bu Sinda apa Mbak Dwi iki? Lah suwe dicelok lek kowe bakul pentol e. Tegese iku nama keakrapan, keakrapan loro. Ngono lho. Ket mau iki aku melas lho karo sampean lek. Pripun? Heeh. Ket mau iki nek wayah sampean sik jengleng kok nek nabuh iki kok ora do tenanan iki nek ngopo? Apa panjak-panjak iki sentimen karo sampean? Nggih. Apa sampean iki tau ora buah to nek omahe tukang kendang iki? Alah. Mboten jane. Lah pripun? Wek menawi nggih
alah wong kanca-kanca ngoten iki biasa dadi. Oh, biasa. Ngoten niku pun biasa. Sepel. Oh, bos. Oh, niku sepel namanya. Sepel piye kok sepel. Ben dong judu. Rumah kula kalih ngeten-ngeten iki alah gak patek. Gak patek. Enak model jenengan ngeten iki mesti genah. Oh, sampean wantun. Kula. Wantun. Kalih kula wantun. Alah. Aduh, kok wantun to? Sing tak wedeni apane ya, Dok? Komen apa ta? Mboten napa-napa. Mboten napa. Nggih. Nggih. Nek teng panggung niku hukum panggung niku kan sedaya milik umum. Oh, maksudku piye? Ya. Maksudku piye? Ah berarti nek wis nang panggung ya umum to, Dok. Berarti cara montor ngelene plate wis kuning. Kuning. Plate kuning sapa-sapa kena numpak ngoten. Nggih. Oh, alah. Nggih, kok ora santen. Lah nggih. Oh, nggih. Oh, dadi nek plat kuning ki umum. Umum. Sapa-sapa kena numpaki. Numpak. Biasa. Dodok ya numpaki. Nggih. Mboten Pak, kula mboten derek, Pak. Kula pengen slamet numpak. Oh. Mah. Plat kuning kok komet. Plat kuning ra apa-apa. Heh. Iki iki kok jane apa to kuwi? Kuwi iki gak roko malam kowe iki. Kowe ngerti sapa kuwi? Sinden kok. Loh iya sinden kuwi sapa? Nggih, kula sinden. Kelas umum. Plat kuning nika ngapunten lho Mak Cange Bayu Limbu. Ah, piye? Anak plat kuning nika kan sinten-sinten saged numpak. Mengko bapak-bapak ibu kuning umpama kendaraan plat kuning. Plat kuning. Dadi sapa-sapa kena numpak. Numpak. Dodok numpak, komet numpak. Dadi si komet wani numpak. Wani. Ya ndang tumpak ana. Ben dalem ayo tasik teng alayak kok nggih. Maksudmu piye lho? Maksudmu piye? Kowe iki ora ngerti info sing pusat to piye kowe iki? Apa to, Dok? Mbak Dewi iki sapa? Sinden. Maste sindene iki garwane sinten kaya ngono to? Lah sing ngurusi ya sapa? Lah seneng kene butuhe disediani sinden kon gaduh lah. Kowe pengen nang gaduh iki. Gaduh iki kaya panganan mbok gaduh-gaduh iki to. Ngene aku asam urat ning saiki kowe kudu tak anune tenanan kowe. Anu apane wong anu kuwi ora petek anu kok. Tegese iki tak benahi temanan kowe. Sing mbok benahi apane? Omonganmu kuwi ora bener kowe iki. Kan tanggapan kaya ngono ta omongan. Omong sak omong ati-ati kuwi ora ngerti sapa sejatine buduwi kok pundhere kadha buduwi. Temen apa? Kulo niki jane sak mesakne kali Kang Kundet. Kundet napa sinten wong namine? Eh, komet. Pun tak kluwek mawon terus e pae. Sabar nesu. Ya bener niki kok tiba apes to. Wong flyer mawon nggih klentu kok. Nggih. Janipun Kundet, malah ditulis komet. Eh kebalik nggih. Kebalik. Oh jenengan arep puter napa-napa. Nanging jenengan niku lek disebut Kundet malah pas. Ketinggalan panjenengan ini termasuk golongannya bayi stunting rumiyen. Oh berarti apa yang ngomongin lek kowe iki ndek ngono lho Mas. Rumiyen panjenengan dimimiki ASI napa mboten? Lho asu. Kok iso asu piye? Lek ASI ki arep susu ibu. Lah iya kuwi apik. Lek asu. Air susu umum. Oh. Iku nek nek kados riyang. Oh dadi sakjane wong wadon ngemiki ngono. Oh. Maksudnya tumbas kok. Lah nek ASI kira air susu ibu tegese mimi ibune. Ibune gandeng mimi muasu. Nggih. Air susu umum. Tegese kabeh wong wedok-wedok kae ngimiki karo kowe. Mboten niku. Nek kadang-kadang dadi wong wedok-wedok kene termasuk si Doten Termi mbok pentili kabeh. Wah, mboten nang mriki. Aduh, kok jelas barang iki. Ibu-ibu atas-atas nggih nek kepanggih Mas. Nek darang mriki ngisi mimike asem. Kok iso asem? Air susu embok. Oh, nek nggonmu asu. Air susu. Iki wis sida ora kok. Lah kowe iki aja main-main tenan iki sak sapa sejatine budhe ora ngerti to. Kulo seneng nek main nek. Lho, nggih. Lah nggih. Jenengan kan aja main-main. Kan kulo seneng nek main. Alah niki mboten dadi kumo kok main. Komen, komen. Kirwo di dalan. Kirwo di dalan. Apa? Kirwo ni pun. Bojone dalan. Iki bojone dalan. Yuh! Yuh! Ngomong plat kuning dasmu wih. Ini bojone jalan. Oh jeh, makanya diaturi bapak. Anu terus tak, cet. Mbok cet piye kowe kadung ngomong plat kuning kok so. Boten, boten. Kan jalan nyepuro kali Mbak Dwi. Oh boten usah. Ngapunten lho, boten ngertes. Ngertes, ngertes, ngertes ya apa jalan. Aslinya jenisnya ngertes neng etok-etok. Alang, saya itu boten ngertes. Boten apa-apa, nge.
Kula kinten apa anune? Nah, itu kok sing mriku lho nggih, nek kula mboten apa. Mas Komen. Nggih. Mas Dodok. Nggih. Menika pundutanipun podang kuning. Podang kuning. Podang kuning nggih cocok. Ditayuke nggih, Pak. Nggih, pun tayupaken. Tayuke. Kala wau nggih wonten pundutan sugeng dalu bucangi Ki Gondrong Alfrustasi saking Lasem. Nggih. Sugeng panggihan malih kalih ringgit purwa langsung mawon bucangi kula nyuwun kembang rawe. Menika ugi saking kembang rawe. Kok kunjuk Bapak Kepala Desa sak prangkatipun nggih ingkang ngintun saking Bapak Surosagi. Lah iki Surosagi. Nggih. Okay. Menika wau podang kuning ugi wonten ing ngersakaken. Yo coba. Iya, aturake podang kuning. Podang kuning. Monggo Mbak Lucy kula dikancani. Ha nggih. Di anu Mbak Lucy, monggo Mbak. Monggo. Mawi langsung mawon nggih. Nanggap dewi. Langsung mawon mboten usah bawa. Nanggap dewi kopi jahe sewa dina sewangi oke. Podang kuning. Podang kuning kopi jahe. Ayo. Podange kuning kopine jahe. Halo mbak, sabar. Ayo serasa dia lu. Oke. Nggih niki Mbah sampun dipinangkani. Monggo. Oh, the sun's up, I'm not
Engkang baku macange Mbak Limbu tentang mriki namung saged derek tetungo mugi-mugi sabadene acara menika sedaya warga mriki tansah pinarengana slamet rahayu wilujeng tinebeke saking samrikala cinaketke saking rejekinipun. Nggih amin. Nggih. Coba iki sih ana kadang-kadang sing urung nyambut gawe ya coba. Mbak Nimas karo kancane. Mbak Wahyu jumeneng sekalian. Moga salat sengipun, Mbak Nimas. Jemeneng, Mbak. Men, roto, men komplit. Ah, nggih. Ayo, Mbak. Sisan dini. Badhe ngaturaken menapa menika? Mbak Nimas, Mbak Wahyu. Ya, Cak Komet, Cak Dodo. Nggih. Nah, iki ra. Iki bakal bojomu to, Dok? Sing niki. Bakal bojone Komet apa Dodo? Dodo, Pak. Walah. Kula tenan oleh niki, Pak. Wis to. Sing pundi? Sing niki napa sing niku? Enggak sampean upama tenan kok oleh aku. Pripun, Mas? Anak-anak mesti bunder. Kalau mau bundutanipun wonten Bangun Desa. Bangun Desa. Oh, nggih. Kembang Rawe, monggo diaturi. Ali Kembang Rawe. Sing dhisik apa monggo? Nggih. Bae wau mbenke. Bangun Desa. Nggih, sae. Ajaraken pancen iki adicara Bangun Desa. Nggih, Mas. Nggih. Ya Mas diaturake, Mas. Sosis dokter ter. Supaya makmur nyambut.
Bang Rawi. Bisa bebarengan warga masyarakat Agung yang sido tentrem uga seniman-seniman kang katemben rawuh kru sanggar gondrong ngaturake penuwun. Oh ya, Cak Komet, Cak Dodok mengko disambung ning goro-goro keguyonan karo Cak Komet kelawan Cak Dodok lan kadang-kadang campur sari ya nok. Oh ngono ya ya. Ayo mitu dawuh kang sinuwun luwe dhisik mundak dadi dukane. Ayo tak dereke ya ya.